Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Kita wes siap mau berangkat. Isek lanjut matun ya guys. Yang kedua kali kudungku merot. Kayak mbok ti wis ngenteni ning ngarep guys. Iki mau desih masak. Oh ya nanti mau masakane. Tak sepilkan dulu ya guys. Loh, masakane dhisik hari ini iki perkulupan, pergodokan. Ngirit ya, guys. Ngirit. Loh, iki sing tak godhog iki enek bayem, enek godhong tero ubi. Terus iki godokan terong. Terus iki request-e Dinda. Telo iki arep tak godhog gak entuk. Kon ngoseng-ngoseng. Dekne digodhog nih paling gak seneng, guys. Nek Pak Su seneng ngene iki, dadine ndeke tak osengno saithik, tak godhog saithik. Sambele. Terus iki, gak keri nek lawuh iki, guys, pokoke. Makanan utama ya isi iki. Simple, praktis, karek ceplok dadi wis MBG ku hari ini. Simple, murah meriah, praktis. Monggo sarapan nggih. Iki desih wis dinteni Mbok Ti, guys. Wis dinteni Mbok Ti ning ngarep iki mau desih kuwi ceritane digawani brambang karo bawang lho, guys. Ditukokno brambang karo bawang niki lho, jeke. Enten apa mboten ngene iki? Wong goncek kok ya ditukokno ngerti ya, brambang karo bawang. Lah brambang nek sakmene-mene gedene, ya Allah Gusti. Mbok ini iki lho. Ndek iki kan ceritane ngene lho, guys. Desih iki dikeki uang bensin, tapi desih iki enggak mau. Aku ki yo sakno wis tuwek. Ngono lho, guys, wis tuwek, bonceng mbok yo ben. Ngono mikirku yo gak apa-apa lah kok. Nganu dhuwit bensin barang mikirku kan ngono nggih. Wong cara mono ora ditumbasno bensin mbok ti yo wong aku yo perjalanan rono. Dadine sing Pak Sulah yo menging gak usah wong duit bensin wong bensin ya wis tak isi kan ngono ya guys. Lah kok malah ndelalae esuk digawani brambang karo ditumbasno bawang. Wis matur suwun lemah teles Gusti Allah sing bakal mbales nggih Mbok Ti. Muga-muga rezekine jenengan ngalir terus seperti air zam-zam, diparingi awak sehat, diparingi apa kuwi rezekine lancar ngono nggih. Amin amin ya robbal alamin dan semua family online tanpa terkecuali. Bismillah, mangkat guys. Mangkat. Ayo, Mbak Par ndi Yan? Lah ya kok gak dinteni nganu Mbok, tin lah gak mangkati. Iya, lha wong papat. Icir. Lah nek Mbak Par mangkat ngono ya wong 5 jane. Lah delok kapan lho? Celok ya. Mak Par. Mak Par. Cek parani rono. Loh, ora dipastekno sik kok ditinggal. Jopo nek wis ning gone Mbak Sus yo wis. Lah Mbah Ratemi lho ning omah wae Mbah Sus ndra Mbak Sus bare. Celok kok kono lho Yan parani. Mbok, aku nek mbok tukokno brambang sakmono ta. Mbok tenang ngono. Ngono lho. Walah, lha yo no bawang brambang sakmono gedene. Ngono ki ora rego larang ngono. Panen ndeng tanggam kono. Panen nek, Mbah. Aku ki anggitku wak cara yo enek rong masakan jijik mbok engko awan ki anggitku pengen golek sogol. Kok malah wis diteri. Titip mak ti apa piye mbok ti iki? Ning mbok anyar. Lha lha kuwi aku ditukokno nak bosok engko nek gak tampo masak sik. Anu Mbah Nom. Wong brambang Ora mesti lagi ketokan. Nek garing ya. nek mesisan garing, kowe wis ndek gorengan pirang-pirang toples nok, Dok? Sak kilo mek sak. Piye Yan? Ndi Mak Den? Mbok becek. Lah ya mbah menyang ora nek diomongi ya. Kok malah ditinggal gung roh nggone. Mbak Tin ki icer ning gone mukanan. Gak sida?
Yo wong papat telah wis ayo, gaspol. Alah sak anu. Enggak kok tak teko ilang ngapus sapan, Bu. Alhamdulillah wis tekan nggon. Tekan lokasi ya guys, ki kandang pitik. Kandang ayam guys, ayam ning kene jebule iki nganu guys. Enak wong meninggal. Oh, serandalku. Sandalku kok tak goreng iki piye iki lali. Ada orang meninggal dunia sing lurung sebelah kono mau. Gak apa-apa ya guys, kan kene beda desa. Kene lanjut matun ya ora apa-apa. Kan yo ora ngerti nek enek wong meninggal. Arek wong papat il. Mbok ti jajal jabuti. Kenah, Mbok? Kok lan jajal barang. Lah nggih. Ndak eloke sing ape diwaton awake dhewe kuwi. Dhewe wong kok nggih. Arek mbok jajal mbok watuni barang apa, Mbok? Oh, alah. Jajal jumput, sak jumputan. Nah, ayo ketoke watunane. Suket nengok ngene guys, sing pari sing ndi. Sukete iso kaya bibit pari. Lho, sakmono ambane kae. Cara diwatono ki entek 20 juta iki. Wong sitok-sitok iki kadang yo enek sing 55, kadang yo enek sing 50. Wong sing dhisik matun ning gone adike Lek Sri kae wis jere entek 2 juta punjul lek. Terima dalam waktu 5 hari 6 hari guys. Iki apa nek sukete buntu koyo ngene. Ah mending ditukokno gabah duwe. Wis karek mepe. Ning ngene iki matun sukete yo koyo ngene. Ditanduri kacang lanjaran. Kacang panjang. Yo enek sing dikeki okra kae sebelah kono kae. Muga-muga cuacane ya kaya ndek ngene ya guys. Iyup terus apa sembribit angine. Dadi gak nggawa panas. Alhamdulillah cek diparingi sehat. Cek kuat mergawe. Ya guys. Wong sing wong tenguk-tenguk kuwi karepe ya pengen prat-prut. Sing diparingi sehat awake ngene iki ya kudune ya bersyukur. Ijek iso prut rono, prut rene. Masih meskipun kesel awake kan iso leren. Kesel ya leren. Bangga bersyukur cek diparingi awak sehat. Gak ning sor gedang kono, Mbok. Sing ndek ingi. Ngajak ning kene. Ya, kae nutokno saiki kae. Mbah Kung, ya lah ndak ngebarno Mbah, ayo di nganu sik di apa? Iya. Ndak ngebarno Mbah Kung sik sak. Tandure bar di ora lho wong yo adoh lho Yan. Perjalanane ndak gak supat no Mbah. Supat. Kuwi wong dhisik-dhisik dok gak kenal aku paling. Yang kedua sing namine. Sing lanang iki Sardiman wonge apaker. Dereng kula kenal niku. Omahe iki lore Putut. Oh, cepate Mbah Jiman ruwae Sophia. Lah aku ndak yo roh dok. Aku Sithik-sithik kok. nggih kula dereng ngertos Mbah. Kula sithik-sithik niku Mbah, kula sik cilik niku cepat Mbah. Nggih dados paker terus yo tipane. Mbah Jiman, Mbah. Monggo guys, sarapan. Jagake metu.
Mbah Ter niku, Mbah Ter Jengil. Pak Mbah Bayan berarti nggih. Nggih, nggih. Kula ngertos Mbah niku. Bayan. Pak De, monggo sarapan. Sayuran. Mati sama Cocok Mbak ki aku godhong telo, Mbak. Walah, walah. Nggih, monggo Mbah. Wis aku ndek Sarapan, Mbak. Anu serba godhokan godhong telo. Sambel terasi wis enak. Nggih, kayak kok tas, rumput tas. Nggih, Mbak. Kan mandor nggih dikirim sing sawah. Nyala bonten iki. Mbah, mriki Mbah jenengan nggih, Mbah. Mbah. Nek mriki enten nggih. Aku iki kepikiran, tak peco apa tak monyet. Urap lho, Mbak. Urap apa, Mbak? Campur-campur lah, Mbak. Campur iki anu apa sih? Ya, campur. Orang kerjane jalanan itu apa? Goreng ayam Guys, sarapan prasmanan nggih. Kulo mangane. Sambel kacang enek, sambel terasi enek. Godhogan terong, godhong telo, mantul. Mangane nek ning restoran mewah gitu. Lepet sawah, cepet sawah sing lemah. Malah sing nikmat iki kok. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak, urap, Mbak. sayur Mbak, sayur ini sayur urat Mbak, kembang urat iki. Nggih, kembang urat. Pak buka kulkas kok. Buka urat enggak makan. Tembok, ya. Nggih, Mbak. Urat iki. Yang kembang temu. Yang kembang. Aku ki nganu ning Bejo. Lah bature do golek temu-temu kan waging kono. Lah aku ki nek gak kembang ora ero, makane tak tuku sing kembang-kembang. Nek gak ero nek gak kembang gak ero nek ki temu. Mekrak-mekrak iki dhewe. Mak suwi. Bature golan mah golek. Tempatnya luar biasa, guys. Mangane muluk. Iki Mbak sambel anu Mbak, sambel liwak Mbak. Petal-petal. Karek nilai iki. Anek Eh, Dek, seno sambel liwak. Ini tak kayak gini. cakar gak gendok. Doa. Yo cakar ya. Cilombok Ini sayur Mbak. Wong urape mbok ti. Mbok mbak kanggo anu mboten lawa-lawa. Sambel liwak lho, Bos. Ora mbak anjenan. Kalau ora penek. Iya Mbak, niku mengke sesek Akar yo ada. Iya yang kurang Mbak. Capiane lha apa? Pokoke wis nikmat mangan.
kali kaya. Sama ini. Kayaknya bojo nyeleneh kuwi masane. Masakku uang Ini lure. wangi. Gak penak dia. Nang saya kerungan Wangi lape gak diwangi. Oh, Pak. Mriki le, Pak. Mam jajan. Tak anu tak barang ya. Iya, jam. Malah kali kafe man. Anak kafe barang. Kan gak pedes juga. Sambil itu lah sambil liwat. Ora ya nek ngene. Ah, buat sing digiring dipangan iki. Di kafe pertolan koyo ngene. Ini kafe langsung. Pak ada sarapan, Pak. Apa bahasa? Pedes ya apa jan? Lho, sambel ki dong barang. Sambil liwat. Yang pedes bae. Kasihan. Tadi. Mak iki masak lombok ya awet lombok. Lho, Pak, sarapan. Aku lauk. Mari-mari sambel. Kurang jalan saja sambil ya. Prasmanan kok, Pak. Ya. Seger ya makane jalan mantan. Saya kan dhisik peteng pindah ya. Kalau pindah pengen sego dibuntel dong jati nek mulai tandur kok lho eling jaman biyen dibuntel omake dhewe ngene. Iki le, Pak. Di anu. Ada. Iki walang lawuh marek-marek Pak iki. Iki sing ora nek ra Bali Jakarta Medan enek kabeh. Kok kalure ra kanggo iki. Nek jagung malah cocok iki. Pendanane yang kuwi hawa balur ya, Pak. Kakak udah mau tak. Bunyi tok apa yo? Sambel. Iki sambel iki. Iki. Marek-marek enak. Wis marek-marek enak kabeh. Mane salah. Bareng mangane. Kemana ini kawanan aku ya? Saya suruh wis mangan. Baru itu aku mangan. Gak tahu wis mangan. Oh, sak iki pun lesu malih ya, Pak. Yang rolas katanya mangan. Aku karena anaknya yo isu, ngono yo. Padahal cuma tahu ya tambahan sarapan koma. Ada wongan esuk gak kan gak kalau mangan gak. Mangane awak. Esuk malah gak, Mbak. Angker itu ya lesu aku. Nah, aku sarapan. Nah, aku suka rong dino kuwi, Pak. Mangan. Ke Wajang ya. Malah tombol lambung itu, Pak. Aku kemarin Sampai ya Mas ke Wajang. Nah, kadar gulane rendah kalorine. Wong enak Mas ke Wajang Terus sore ini yo cek tak pangan. Bajo ki senengane ke Wajang. Sik ya kayak enak mau. Anakku lagi baru ini terang. Sekarang. Mana kan? Saya iki gak gimana. Jaringan bisa ngambil yo. Njok mie iwak iki juga bimbo iki sosis Proses sambel. mangane ngono kuwi. Oh, tak Terus dhewe. enak. Jangan Pak umum ini ki cuk bimbo. ini juga butuh pusing. Tapi gak terus sayur yo. Jaringan kok. Mana enak aja ketok wae lah. Mana bener aku. Dulu yo entek. Ada julang nek julang cepet aja. Pokoknya aku masak sayur nek masak blok gak mangan. Tak bilang di mangan sayur. Ya kon bulannya ora. Mau sampai Joko kuwi sing julang ae. Ini anak Joko setahun setengah
dadak yo kowe. tahu seru jadi Kakak nggak nama. ayo mau udah ngambil piring dan nanti mak tak teko dan mak teko kalau kau itu aku sana Kakak sekolah semua. kabar kamu tak teko aku Kak. kita pak nang dokter dak teplak kau tunggu nih teplak kau yak kakak nak kau dulu macam mau aja mau endok nama kopisan dan itu keluar nanti aku yang sekian Mana iwak di yang barang kakak udah sendemin. Mau apa? Iwak barang kakak terlalu coba 10 nanggal mbak. Kan apa iwak dhewe gelem. Bukan iwak jangan apa kok Aku nek untuk tunjukan apa mlebune kulkas malah. Gak sampe simpangan. Ya sama masan dan jajak kowe. Mau ada kemudian betul nang barang orang. Kan jebrol kayak enggak mangkrempret ya. Enggak. Enggak apa. Enggak kan. Korek. Enggak, ini kan anu Mbak, suara. Takar. Alhamdulillah wis wayahe laut, guys. Mantuk, mantuk. Mantuk nggih, Mbah, putune mantuk. Sesuk balik neh. Iki ganti sing pindah sing kene, guys. Iki mangke entuk sak pira ngono jame wis alarme muni. Wis klining-klining. Klining-klining jam 11. Iki sesuk iki cek sak. Walalah iki cek. Suwe, guys, iki nek cek 3 esuk iki cek. Walah iki teko dhuwure lah iki jauh, Mbak. Oh, alah teko gedang kae kono kae. Oh, tapi wis diwaton. Loro telu papat limo. Walah berarti ya orang kaya Mbak iki. Sawahe sakmene kae. Orang kaya. Amin yo, Mbak. Amin lho, celanaku nek gak tak ijuki ya piye iki? Nek gak tak ijuki mbok celanaku. Tak ijuk sediluk, guys. Tekan kono ki esuk-esuk ki wis enek wong ninggal. Lah cara mono kaya wong iki kan juga roh Mas nek ning jenenge desa kan ora desane dhewe ya panggah kene liwat ya amit nggih Pak, amit nggih Bu. Walah nggih mboten napa-napa jenenge lewatan nek lewatan tok sawah kuwi. Nah, tapi wong kene jenenge wong liya desa kok ape melok tak siyah ya ora mungkin ora apa-apane. Ya panggah lewat ae ya, guys. Alhamdulillah Pak Suyo untuk rezeki yuk guys nih omah. Lah rezeki untuk sapi kayak rezeki ya. Wong mergaene yo jenenge kok Pak Suyo mergaene turut-turut warung nek gak ngono ya gak entuk info. Dindae direwangi diterno sekolah lho guys niki montore dienggo metu Pak Su.
Coba nek di rezeki tuku motor elek-elekan yo ya. Maksudnya yo gak elek-elekan, yo Kena ngene baun. kena nggone mbaon ngono ki kan. Engko nek nuju sampean melok nggone Mas Arif, aku ngono kan duwe dhewe-dhewe wong telu. Dadi Dinda sekolah yo ora usah ngeterno nek duwe rezeki somben. Muga-muga yo dijabahi yo, guys. Ini dhisik tak irwangi metu-metu lumayan. Walah berambange jan kondang. Mbok Ti wong mandakan trimo goncek ngene kok ya walah aku nek matrang sakno Mbok Ti wong iki ra mentalan, guys. Berambang iki tak ler iki lho, entang sak ngler-ngler. Sambuh-mbuh gedene kok ngene. Lho. Ya wis ora dulur ora apa, kenale ya kenal mergawe ning tebunan, ya matun ngono-ngono ki tong. Tah, walalah. Berambang sak mini-mini gedene lho. Ijek. Lho ya wis tak omong ngomongi, Mbok. Wong aku ki ngesakno lho, Mas. Beras yo nempur. Bojone gak iso mergawe perkara tangane ki asam urat. Lah aku ki yo sakno. Omahe adoh, guys, karo ngene dese iki. Omahe iki mbok anyar, ya dhewe desa lah, kegangan desa Dong Sambi, Ngampon, dhewe kecamatan. Ya adoh. Lah tapi ya piye meneh, ning tebunan ngono kae aja digereti Mbak Ning ya. Ndeke yo ngalahi nukokno bensin, Mas. Aja digereti yo ora iso mergawe. Aku ki yo sakno sing golek sandang pangan yo ndeke lho, kaya Mbah Nang kuwi kan yo gak iso mergawe. Ngene iki teko omah kuwi Mas jerene. Kok ora leren terus golekno pakan wedhus ning alas kuwi mlaku. Mbah ijek teko lemah putih, mbah teko kono ndi ngono. Teko omah iki jere tau nangis kuwi lho wong iki, cerita mbek aku. Aku nang omah tau nangis, Mbak, yo jubeten jere ning omah. Penggian omah. Pakan ning wedhus ning desa kene. Genek Dik. Ndeknane matun ambek Sri tuku 10.000 ki kena ndeke penak gak usah ngarep ning alas. Tuku wae Sri nilik gandul. Lah iki dituku sapa? Lek Badri. Dituku Lek Badri. Terus iki ngene iki langsung ning alas kono. Jere cakote nangis iki ngene lho ditekoki wong. Lah ya lah Mbah, beduk-beduk kok ngarit ngono tek mlaku sisan. Lah yo gak di sepeda, gak iso numpak motor. Jere ndek iki jubet, jere teko omah iki ngenekno bojone iki. Lah ya Mbah. Aku ki jere ditekoki wong ki aku sampai nangis lho Mbah, sampai jubet atiku ki. Lah ya Mbah, beduk-beduk kok ngarit, tak rewangi ngene iki esuk cek mergawe. Awan ngarit, teko omah ijek mblangkrah nggon wedhus iki jere ijek mblangkrah isa-isan. Nyapu. Lah ya aku ki ngesakno mengkane tak gereti guys, rono rene iki tak gereti. Aku ndek iki kan dikeki dhuwit 20.000 kon nggo tuku bensin tak balekno. Wis Mbok, iki dhuwit ya tak balekno, maksudnya tak tampani yo. Tapi ndang nggo tuku blonjo sampean aku ngono gak sah mikir bensin, nunut malah nunut nek aku cara mono sampean gak goncek lagi aku ya panggah rono Mbok ya kelangan bensin padha ae aku ngono. Ya jek gak mentolo guys ditukokno berambang, tukokno bawang sakmono gedene iki. Sekilo piro lho. Saiki berambang ki yo rontok larang regane iki. Aku kadang ki yo piye meneh padahal ki dulur ora, yo kenalan tapi yo malah melebi dulur. Mikirku ki aku ki yo ngesakno ndeke tapi ndeke kok yo malah nukok-nukokno ngono ki ora yo malah dhuwit tok. Kok iso walah. Ya sakwise ya guys.